Training lho suwe su. Ada training apa berbayar nek training. Iki gak mbok paping. Gak ngene. Sementara kayak gitu. Open donasi ya lu buat paping. Oke lo. Kae, gitu ya. Kan ditonton yang gini. Tuh ngono to. Sampai ke kono. Terus baru kuwi di karpet dure. Arti kayak panggung. Karpet sing karpet sing anu kuwi lho sing apa jenenge? Sing gak kanggo ngene lho. Terus kan digo ada dure. Apa sih arep tokne terus kono kok diresiki digo ada. Apa ki jenenge? Kursi-kursi. Kursine sing jero kan omah kayak kurang kabeh. Dadi mesisan nggon kembang ning ndi, pas bunga ning ndi. Ngono apa pas bunga ning kono apa ning ndi? Apa ki gak jebuk ki kok ada pas bunga apa-apa. Kan penak to. Jadi kayak gitu tuh fungsi ya enggak ada. Ya separuh tinggal ada separuh gulung ngono lho. Pokoknya kiraan sing gak kudanan pinggir ndi ngono lho. Kan wis gak kudanan to iki. Kayak kan kayak gini turah ya kan? Iya. Aku jagani nakku ya. Ade butuh genjot neh ya toh. Iya. Aku tak toto separuh tak ping. Jadi tak cukup kene to. Iya, sak cukupe. Turane aku tak tuku. Tumpun kene ngono lho turane. Iya. Kok piye? Iku tak turahno songo iku. Nah, mbok turane ning kene kan apa ki jenenge engko nggo angkut penak to ya. Iya. Aku tak turahno songo. Iya. Nah, songo Turun kene iku Enam anu. Kabeh di cat uneng. Cat ulang. Ngerek Suroto. cat minyak iki. Hmm? Cat apa? Minyak. Minyak mbok sempret kok. Entakno anu lho. Bensin. Entakno cat lho. Oh Oke. iki bolong-bolong. Oh, bolong-bolong. Ya nak blok kanene gak apa-apa. Rasaan gudangnya ombok malah sempit. Barangnya sepira-pira kok. Iya tak masalah. Tukune. Lu boleh duit tok. Rotor gene asli. Ya lho. Yo, Modif terbaru ngono su. anangan ku anak kombinasi ngono asli. Dhewe sing gak patek kanggo wijene di anu to. Sing kuning wijene dicat sing putih ngono lho. Heeh, cat putih ngono ae. Terus engko jipuk tengahe engko pinggire dikai apa-apa variasi kan iso sakjane. Sugi lho aku disgano teluk. Warna apa ngono ya? Ya, Gak. Ya maksudnya gawe nganu apa ki jenenge model-model. ya kombinasi ngono to. Iya. Kembang ini mesti entuk 10 munggah. Harus gabus. Iki jelas gabus. Gabus gak duwe. Bagus ditak guwek iki ngono kok. Lemes gabus e. Kayak Mas. Ya ditumpuk ngono iki. Wes bikinane ya kayak iki lho. Lah, iki bikinane iki tak kecepit ta. Anu, abruk dhewe neh. Jadi gak gelem dhek. Lemes. Yo tukang nyobat poroceng. Kowe we. Mau biar tuh ngaceng lah edik mah. Enggak bingung. Wah, tak kira kan dandan teko kene. Enggak, Tahu teh. aku lupa. Soalnya Barokah ya, banter ya. Soalnya Barokah. Jadi balik nyampai dalan apa wae dalan gua sampah. Sudah tak omong tekan. Iya. Iya. Jadi kurang lepo guys. Jadi yang dilepo sing Isor tok. ngono lho, tembok sing sebletan. Jadi Wis ngetan, gak mlebes bare. gak merembes. Begitu.
Pandangannya kayak iso luas ya. Nanti kursinya kan ditumpuk lah ya. Ya kursi ditotos sing apik to men. Iya pancen kan ditumpuk. Ya. Anu kan. Diturane kursi sing jaba tok kuwi lho, kok dinggo anu. Apa kursi sing jaba itu dinggo tamu to. Ditumpuk. Ayo bener. Sampai tak kok. Saya tak kok aneh. Ya basuki paling ra kerja ngono lho, malah kerja dina perong dina ngono lho maksudku ki. Jangut poga wonge lho ya ayo dah. Tak kok aneh. Kowe basuki sapa neh? Nanti kayak iso Pak. Ardi kerja apa ora? Gak. Nek gak kerja jak gelem ora. Itu nak anu kan ya. Iya basuki bareng jani sakne anak-anak cilik. Basuki sik lho dhisikno. Basuki sik lho. Sakne kuwi cek kae. Eh? Ya kan nak dhek iki ndaut kok. Tekoke to dibel. Ayo lah kan tak kok aneh sih. Bel sik. Oh. Oh iku li kae. Urung enek sesasi dienggo lho kayak kok. Gopo. Ngubah motor ya. Iya, Bi. Bancar ngaku Selang. ya gede. Gak TikTok le selang cilik to. Wis keblituk TikTok. Ciri buas dibae ora. Delok to. Korban TikTok. Ya, duit lho. Apa? Ini oh, ada. Apa? Adut. Oh, Apa kuwi? apa? HP. HP Pasang LCD. LCD. Yo. Ora iso aku LCD. Pecah to HP-mu? Tak. LCD ini sapa ora servis kok aku. Tak siapa, Dek? Masa. Tak masang ndi lho. Vivo. Iya nek Vivo. Yo. Terus Mek aja dolan turut rata gede. Tak. Oh, apuk jan iki cek SD. Gede ngalah SMP. Amar pandit lo meh padha. Yo. Kuwi apa kuwi LCD no? Yo. Tuku piro? Bo. Dik, sing tuku sapa Masan? Yo. Dikirimno ngono ta? Yo. Goreng tukang servis yo. Saya sama. Ya dikirim. Ora iso aku ora duwe late kok. Dikirim sapa? Itu dua sing kuwi. Tak loro ngono apa? Apa iki? Apa? Irih-irih. Gak koyo ning TV ngono. Piye? Gak koyo ning iklane. Ning iklane buat matane. Gak kaya nang iklane, Dut. Halo Mas Barokah, guys. Mas Barokah bekerja mencari nafkah untuk istri, guys. Sopo? Mas Barokah bekerja mencari nafkah untuk istri ya, Kang ya. Oke. Oke, baik loh. Nek proyek ya sih ngene. Mandor iki lho. Pak Mandor. Iki dadi mandor. Pak Ji dadi mandor dina iki. Wae. Ora nukang. Di korane prei dadi mandor. Jangkrik munggah mangat. Mandor kita keluarin meteran gitu. Ngawas sitok nyekel meteran. Ini bayaran. Nah, Yo kelurahan yang penjara tuh. iya. Oh berarti penak ya? Umpama karek kasusnya ini penak loh. Karena Pak Anu ini Pak Sek ini penjara yo. Ngono. Yo. Jadi Iya. berarti itu berarti ki kira-kira ki saitik kena lah jasa. Jasa jeru-jeru. Lho lah nyapa? Ya ora penak kok nek gak jeru. Sepe iki lho kurang terlana. Kayak wong ragu-ragu. Jane enak jane wong rene, tapi marek wis turu. Oh, enek orene. Kalah.
terus gawe konten ya apa? Jam piro ya? Masa Jam 10 paling. aku seneng ngentahi wong ngono iki. Ana. Tak gene konten pisan ya. Tak tekoni. Munyer wonge Pak yo, Pak. Lah ben kapok. Tanah gondrong. Lah ben kapok ndak rene. Dah. Mandor. Oh, iki tengahnya juga ngene. Ben apa Pak tengah juga ngono? Kan ukuran lantainya setengah meter. Oh, Ini kan pondasi tuh. Oh, ini pondasi. Oh, begitu, guys. Tak dipasang pondasi. Ya terus. Oh, alah, ngono lho, guys. Ternyata. Kang gatelan weng kok. Ben opo? Kek. Darene kek. Ini apa? Ndang to. Alah koyo beli tok iki to lah kek. Dan tarene ah. Amarane di kenapa? Gak diomongne. Dan Bah Ramadan. Haji itu adalah titel ngono to, Pak. Oh, ya ora. Ibadah gitu. Oh, ya nek ibadah. Digelar tok no ya. Bener. Gelar. Iki seminggu wis rampung iki, guys, engko. Heeh. Nah, Kok masa apa piye ro mangkane. suwek-suwek nih. Enggak anu enggak. Wong-wong gak penak barang ya pokoke noe kate dan diatur piye ampe ben-benak ki ora. Wis yo eneke babuk-babuk yo kuwi ae. Oh, ukurane kuwi lho, guys. Piye to. Dalaman sepenuhnya. Kedalaman sak mene ngono lho sajane. Ben apre badine piye ngono lho. Tak mene. Ya. Takut. Aduh. Tapi kan yo pondasi 20. Jenenge Pak Sek. Ora kepandindi. Jenenge Pak Sek yo ngene iki. Iya. Iya terus. Son berangkat lho. Agar potong son iki. Ya. Sone barokah rekod. Oh, Pak P tak kira bisa ada rekod. Ben turu piye to? Wear Enterprise. Entertainment. Ya, kira. Amane Pak Wir. Ayo, karne rebo wi pokoke. Karne kuwi. Sing rada empuk, sing kono ya rada ringis to.